Kentonging Paluapindo wangsiting kakung karagan hanjrah sabdaning soto kang aku luruk asautan om samono pameh rahino nego bangkaton sumirat wetan soroting harun mulai traning sari rapuh Wondo turun ning tengah dalan apa ngalas kurang nggon mereka ne wong mlaku kethek elek tuwek tak san bisa tata janmo ora kaki ngaku kowe kuwi sapa. Iya wong gagah yen takon karo aku jenengku Senggono. Senggono iya apa ngalas kurang nggon wani ngletak ana tengah dalan apa kowe lagi loro yen panloro kena apa ora ana Wondo liya sing biantu kowe nulungi kowe cekal yang kowe kethek ora lumrah nyatane disirik karo Kanjeng Padha Wondo ya wis sak karepmu leh ngarani kok kira lara ya karepmu ning aku mung merdikake pribadiku dhewe merdika kena ning kudu nganggo aturan iki dalan ora kanggo turu
ayo nyinggir. Awakku ngubah ora kuat. Yen kowe arep mlaku ya saku lumpatono, kowe aja ngapusi aku. Selawas ora tau nglangkai sapa wae. Margo kowe titah saka Gusti sing nyipta jagat. Yen ngandhaku nglangkai kuwi padha karo aku nglangkai marang sing nyipta jagat. Lho kok ya apik temen-temenmu kuwi. Nek kowe nglangkai wis ora gelem kowe nyimpang ngiwa apa nengen. Dudu watakku, aku lumaku menggok nganan kiring. Aku yen mlaku mungkal bener. Kon nglangkai moh, kon nyimpang ngiwa nengen ya moh. Lah karepmu piye? Sumingkira, aku wis ora iso glawat. Nek aku iso glawat aku semingkir mau-mau. Yen gelem aku singkirno wae. Lang-lang indriya mangu mangun kung kandungan limang. Lelena tanpa kangen yen tantuso mengdu sang dia utomo cadak guang kok intine. Saguru kula ya mutusa sang Sri priye Gus kepiye kok ambekamu kok malah mingkus wah kaya pedhot boyoku obah kok ora tak candak tak kira enteng jebul malah bobotmu ngumpuli gunung pasang walat karo aku ora pasang walat pernah ngopo kok kowe ngangkat kethek elek tuwek keplek kok ora kuat apa ora isin iya ning ati kowe gawe rangku ora kon dosa kanthi warang dulurku aku yo duwe dulur sing wis dikethek jenenge sapa jenenge Anoman kuwi kadang tunggal bayi lho bae ada ya jagat dilupato kowe nyebut jeneng Anoman kuwi apamu dulurku tuwa tunggal bayi kowe kuwi sapa? Aku Bro Tiryawan Kudur. Oh, layak adikku iki. Adikku Werkudara Bratasena. Tak pintong karo kaya lepo nggon sawetara ngupadi marang si adik jebul tinemene ana kene. Bener dawing pukulun Bathara Bayu yang pengen ketemu karo Kadang Tunggal Bayu aku di perintah gumlentak ning Pengemarang keterima kuwi bakal ketemu sing tak upen dijebul kasunyatan Sabda Hyang Bayu Yai aku kadangmu Anoman ya aku iki monggo dhisik lho piye to aku tau didongengi Anoman kuwi jare mantan Gembong Swelogiri iya bener Senopati Swelogiri lan manut dongeng sing tak tampa jare bisa padati buta gedhe ngalangka ya aku iki di nanging piye jare Anoman kuwi kare wondokan gedhe dhuwur gagah perkoso
aku iki mung sak jenthik kok ngaku anoman. Gede dhuwur ki nek dhisik aku ki jaman nom-nomanku kekuatanku gegilani. Bisa nguyek das buka ngalangkoke rampung kabeh ning kuwi mbiyen. Lah saiki aku wis tuwek kok kon gedhe terus mungsuhku sapa? Tandinge iki ora enek. Nek jaman aku sinten ku tandingku pirang-pirang. Lah bareng saiki aku wis ngene iki terus tandinge sapa? Sing sudi sapa tandinge aku? Ning aku mau itu yen kowe ngaku anoman wong semono kuwi kejaba iki kowe bisa mujudi kaya sila kandak yen mau aku lagi percaya kowe iki dulurku Tunggal Bayu. Oh ngono to. Iya ya hidup aku nyeneng ati mudi yen panci adik pengen nyemurupi jaman napa aku delon. Melayu iki piye?